Anakku kang baget ndak tresnani iki ana larah catur weda gatekno kang pratitis muga bisa kanggo sangu anggonmu bakal lumebu ing bebrayan. Sepisan priya kang wis anemong wanudya tandang tanduke kudu wis beneh kalawan nalikane isih jejaka. Mangkono uga wanudya kang wis anemong ing guru laki ing tandang lan pakartine kudu netepi jejering wanudya kang wis ora lamban. Kapindho, sira sakarone jroning batin sungkema marang maratuwa kadidene marang wong atuwamu dhewe. Awit kang padha mangun bebesanan pangrempuhe marang sira kadidene suta pribadi. Katelu, urip ing bebrayan agung wajibe netepi angger-anggering praja. Pikulae pinutra ing nata kinasih ing sasana dimen sinuyudan temah anyalari gampang saliring pambudidaya. Kang pungkasan angestokna dawuhing pangeran uga singkirana pepacu ing Gusti nut agama kang karasuk tindakna sadina-dina dimen ayem tentrem tumekeng wuri. Mengkono ngger babaring catuweda warah dalem sahandap sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubuwono sekawan tumrap penganten sakarone lan kang padha amangun bebesanan.